Dumateng panjenenganipun Al Mukarom Bapak Kiai Muhammad Saik Wedal saha panggenan kawula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. Sadatinal ulama'il afadil al-a'izzah, wonten pangarsanipun poro alim, poro kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, wabil akhas nahusul akhas panjenenganipun Syekhinal Kiram Simbah Kiai Haji Sobirin, panjenenganipun Syekhinal Kiram Simbah Kiai Haji Sunaryo, dalah poro kiai ingkang berkenan rawuh, ingkang boten waget dalam sebat asmo karimipun setunggal bopo setunggalipun, ananging saestu-estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalam dumateng panjenenganipun sedoyo. Priyageng pangemban pangembating projo wonten ing tlatah Kali Karung, leres Bu, wiwit saking Bapak Kepala Desa lan sedoyo perangkat-perangkatanipun ingkang fa insyaallah rinten dalu kita dereki punapa ingkang dados program-programipun. Jajaran kepengurusan Jam'iyah Nahdlatul Ulama Syuriyatan au Tanfidziyatan sedaya ingkang kawula hormati, jajaran panitia pengajian akbar dalam rangka Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya ingkang kawula banggaaken, para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah,
Mboten katalupen dumateng grup Qasidah. Nopo jenengane, Mbak? TBS Musik. Sedaya ingkang tansah cinaketing manah. Mboten katalupen ugi dumateng juru pandaya swara, tukang sound system sing tak tresnani sebab ne ora disebut engko ndak sone dadi elek. Mula disebut mangke dadine apik. Mboten katalupen ugi dumateng juru inceng, juru intip, nggih punika juru kamera niki sing gek ajeng moto kula niki. Sik tak action dhisik. Ayo nek arek dipoto. Wis ganteng apa urung? Wis jauh kesuwen. Ingkang kawula tresnani, para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing kesempatan siang menika kita waget makempal manunggal wonten ing panggenan ingkang sae dalam rangka ingkang sae noninjih rawuh sareng-sareng hadir bertatap muka bermuajahah wonten ing pengaosan akbar dalam rangka Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedoyo, hadir panjenengan sedoyo saestu-estu kacatet amal ingkang sae, kacatet amal ingkang solih saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Lan ingkang penting, mugi-mugi sak mangke kula panjenengan kondur pikantuk ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang maslahah. Allahumma amin. Ya Allah Gusti kula nyuwun gesang berkah istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang husnul khatimah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah Allah.
Allah Gusti kula nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah lan syukur dunia akhirat pinaringan makmur. Salatullah salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Sekedap wonten iklan lewat. Alhamdulillah. Repot-repot Mas. Kathah sanget e. Monggo, monggo. Mbak penyanyi mboten kepingin to, Mbak? Mbak sekalian niku Mas. Biasane niku yo krating deng. Nyuwun Mbak, nyuwun apa sing remen? Matur mawon. Ini panitia gek loman niki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ibu, suarane kula apik napa elek, Bu? Nek kalih vokal kosidah sae pundi? Sae kosidae nggih. Kulo niku kuatir nek disaik-saikake samar sing mburi ana sing bengok. Sae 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 mangkat. Mlebu jero kubur lak payah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ngaos riyen nggih. Kowe ngaji kalih kula alon-alon asal kelakon. Ngaji muludan niki. Nah, njuk kita. Pun ketawis, Bu. Ketok napane. Ngaji muludan niku do sareng-sareng ningkataken rasa tresna kita, rasa demen kita dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wekdal semanten Nabi Adam niku gesang wonten ing swarga. Nabi Adam dipun kramakaken kalih Gusti Allah dijodhokke oleh Siti Hawa. Leres, Bu? Begitu lebar mantenan Nabi Adam kalih Ibu Hawa niki jalan-jalan. Istilah wong Wonosobo honeymoon. Istilah wong Kali Karung bulan madu. Nek wong Kali Karung lebar rabi bulan madune teng pundi, Bu? Teng Dieng, teng Wadas Lintang. Nek kene ana pariwisata apa ora, Mbak? Wonten. Wonten nggih. Nabi Adam kalih Ibu Hawa lebar rabi terus jalan-jalan ting swarga. Ningali gedung-gedung swarga, ningali bangunan-bangunan swarga. Sing takjub, sing gumun, Nabi Adam di saat mirsani bangunan swarga niku wonten tulisan Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Setiap bangunan surga bertuliskan Allah Jalla Jalalu Muhammad Rasulullah. Saben bangunan ana tulisane niku. Nabi Adam lajeng tanglet kali Gusti Allah, Gusti
Muhammad niku sinten? Kadosipun tiyangé mulya, kadosipun tiyangé spesial, sebab asmane mawon sinanding kalih asmane panjenengan. Dijawab kalih Gusti Allah, ya Adam, sliramu ojo meri. Ngertos meri, Bu? Sliramu ojo cemburu, sliramu ojo kongkiren. Muhammad kaem besok bakal dadi nabi sing dadi bendarane para nabi. Mula pun sebataken Sayyidul Anbiya wal Mursalin wa Sayyidun Nabiyin. Nabi sing bakal dadi bendarane para rasul ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Adam, diparil lamun aku ranitahke Muhammad, laula Muhammadan ma kholaktuka. Diparil aku ranyiptake Muhammad, dam aku ya orang gawe kowe. Diparil aku orang gawe Muhammad, ma kholaktul jannah. Ingsun ora bakal nitahaken swarga lamun Kanjeng Nabi mboten dititahke kalih Gusti Allah. Mula awak dhewe iso urip tentrem ngeten iki, Bu, mergo Gusti Allah nitahke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juk Nabi Muhammad niku mulya napa mulya, Bu? Mulya. Nabi Muhammad niku mulya napa mulya, Pak? Mulya. Napa malih awak dhewe sebagai umat muslim, sebagai wong Islam sejak lahir, kok gelem mulyake dina lahire Kanjeng Nabi? Kok gelem mulyake dina lahire Kanjeng Nabi? Masya Allah, sedaya sing rawuh pikantuk syafaate Allahumma. Ana cerita sithik, Pak. Cerita nggih. Wong kafir mawon, wong kafir sing ora percaya karo Islam, wong kafir sing ora percaya karo Gusti Allah, wong kafir sing bangkang karo Kanjeng Nabi, neng seneng karo muludan, seneng kalih lahire Kanjeng Nabi, pikantuk syafaat sinten niku? Abu Lahab. Sinten, Bu? Abu Lahab. Abu Lahab niku mbahne wong kafir. Abu Lahab niku mbahne wong rusak. Abu Lahab niku mbahne wong jahat. Abu Lahab. Saking eleke Abu Lahab, ngantos asmane disebutke ing Al-Qur'an. Mula wonten surat Al-Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kae Qur'an nuturke Abu Lahab. Mergo saking eleke Abu Lahab, mula Al-Qur'an niku lak antik, Pak. Di samping Al-Qur'an niku sebagai sumber dari segala macam ilmu, Al-Qur'an niku nyebutke asma-asma ingkang pinilih. Sing disebutake nang Al-Qur'an mesti orangnya luar biasa. Ana wong sing paling apik tumindake, paling apik tata kramane, asmane para nabi ditutur nang sajroning Al Quran. Ning kosok wangsule ana wong sing banget eleke, ana wong sing banget jahate.
ana wong sing banget rusake ditutur ting Al-Qur'an. Mula nang Qur'an ya ana Fir'aun, nang Al-Qur'an ana Haman, nang Al-Qur'an ana Abu Lahab dan abu-abu yang lain. Ning nek wong nanggung-nanggung kaya awak dhewe niki dimuni apik, kadang ya cok elek, dimuni elek, ning kadang ya cok apik. Nang Al-Qur'an ra ono. Nyatane mbok gedhe Juminah nang Qur'an ra ono to. Mbok gedhe Sriyatun nang Qur'an ra ono. Iki Sutris Jumadi ra ono nang Qur'an. Nanggung-nanggung mboten wonten. Abu Lahab nang apa kok elek? Nggih. Sebab saben dina nek nang Wonosobo ya saben dina. Saben dina sing dipikirna meng piye carane mateni Kanjeng Nabi. Setiap hari yang ada di otak Abu Lahab ini hanya bagaimana caranya membunuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning sing jenengane tuminda elek niku Pak, sing jenengane tuminda Allah ora bakal diridhoi kalih Gusti Allah. Sampai Abu Lahab niki mati, sampai Abu Lahab niki mati. Mati kuwi isih alus nek kanggone Abu Lahab. Cara wong kene ya modar nggih Bu. Ana sing luwih kasar saka modar, Pak. Napa? Bongko. Niku bongko niku paling kasar niku. Sampai Abu Lahab niku bongko. Urung kelakon nyedani Kanjeng Nabi mergo ora diridhoi karo Gusti Allah. Begitu Abu Lahab niki bongko dikubur nang jero kuburan, tanggane Abu Lahab niku ana sing ngimpi. Tanggane Abu Lahab niku ana sing weruh Abu Lahab sajroning impen. Rumangsane Abu Lahab niku depipis nang pojokan kuburan. Wajahe pun corang-coreng, rasukan, klambine pun compang-camping. Wajahe pun pating penyonyo. Abu Lahab ning pojokan kubur depipis kalih nangis derngingin. Ditakoni karo tanggane sing ngimpi niki, Abu Lahab, sampeyan ki jan rasembodo pas nalika uripe kok ya. Nalika uripe sampeyan ki jan gagah regah-regah. Nalika sampeyan urip ki jan sapa wae wedi. Nalika sampeyan urip ora ana sing wani karo sampeyan. Ngase angger ana wong Islam arak melu jamaah karo Nabi dilarang karo sampean. Nalika ana wong arak mlebu Islam arep dipateni karo sampean, ndelok wajahe sampean tok do wedi, brengosele nyempreng kaya buri srawa, awake gagah regah-regah kaya Gatot kaca. Wah medeni wong ditembak lakak-lakak, dibedil mecicil. Ora tedas tapak paluning pande sisaning grendo medeni wong. Ning basa sampean wis mati kok ndepipis nang pojokan kuburan iki nang apa, Abu Lahab? Dijawab karo Abu Lahab kalih mimblik-mimblik nika Bu. Aku le ndepipis kaya ngene iki Kang, mergo saben dina disiksa karo malaikat. Aku lende pipis le ingah-ingih kaya ngene Kang, saben dina dikepruki, digebuki karo malaikat. Dadi Abu Lahab niku nang jero kubur ndase gebal-balan malaikat Bu. Abu Lahab. Ning ya kuwe Kang, selama satu minggu pendak dina Senin, malaikat sing biasa ngebuki aku
malaikat sing biasa ngepruki aku saben dina Senin libur. Jarene upacara nang alun-alun Wonosobo. Oh, pendak dina Senin malaikat libur ning gebuki sampean. Ana ngopo kok libur? Abu Lahab le jawab ngeten, aku kelingan Kang. Biyen nalikane Muhammad ki lahir, aku saking senenge aku oleh kabar sangka Suwaibah. Suwaibah niku budake Abu Lahab. Abu Lahab niku duwe budak Mas, jenengane Suwaibah. Suwaibah niku paling ayu-ayune budak sak Mekah, Mbah. Suwaibah. Wajahe cantik, irunge mancung, alise nanggal sepisan, untune putih bersih, bodine mekdut kaya gitar Spanyol. Beda karo Suwaibah vokalis niki. Masya Allah. Budak sing apik, sing ayu, bodine apik, prejengane mliding, niku regane larang. Nek cara direga Indonesia yo sak miliar, seharga mobil Alphard. Suwaibah niku. Saking senenge Abu Lahab mergo Kanjeng Nabi lahir, Suwaibah niki dimerdekake karo Abu Lahab. Suwaibah, senejan aku tresno karo sliramu, budakku sing paling tak sayangi, ning aku saking senenge krungu Muhammad lahir, awakmu merdeka Suwaibah. Awakmu bebas, saiki wis ora dadi budak meneh. Kono melu-melu ngrumati Muhammad. Budak dibebaske kalih Abu Lahab mergo saking senenge Kanjeng Nabi lahir wonten ing ngalam donya. Mula saelek-eleke Abu Lahab, sak jahat-jahate Abu Lahab, setiap dina Senin siksane disuda sing nyuda Gusti Allah. Niku wong kafir kok seneng karo lahire Kanjeng Nabi oleh syafaate Kanjeng Nabi. Muga-muga sing do rawuh mriki niki pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Selawatan nggih. Muhammadun Muhammadun basharun lakal bashari. Muhammadun Muhammadun basharun lakal bashari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal bal huwa kal yakuti bainal hajari. Muhammadun Muhammadun basharun lakal bashari. Muhammadun Muhammadun basharun lakal bashari. Bal huwa kal bal huwa kal yakuti bainal Muhammadun asyrafun arabi wal ajami. Muhammadun asyrafun arabi wal ajami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Muhammadun Muhammadun basharun lakal bashari. Muhammadun basharun lakal bashari. Bal huwa kal bal huwa kal yakuti bainal hajari.
Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Tak rodok ngicipi degane riyen nggih Bu. Darane ngomprong kaya ngene iki ora ngelak barang kok. Mongko awan-awan gek panas-panase to, Mbah. Qur'an jan garing banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun namatke Bu isin kula. Masya Allah, segerira karu-karuan. Niki tak absen wedangi kayaknya ono papat niki Bu. Siji Degan, loro larutan penyegar cap kaki tiga, telu kopi, nomor papat susu. Ini nangkini rano krating deng mizon berang rano bagi. Masya Allah. Niki panitia pengalaman Mbah niki Mbah. Ngerti ciri khase wong Temanggung. Kiai Temanggung niku nek ngaji ana suguhan wajibe, siji kopi, loro susu. Siji kopi, loro susu. Niki cerdas panitia. Sebab perkara sing nang alam donya kan kedah sunnatullah. Rumusan donya niku kabeh berpasang pasangan. Nyatane nang Quran onten. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujain. Kabeh ciptaane Gusti Allah niku berpasang-pasangan. Contone ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wadon, ana swarga, ana neraka, padha kalih wedang, ana kopi ya ana susu. Betul niku Bu. Mula niki nek urung digaweke susu ya kula ora tak gasaki. Ini gane wis digaweake ra sedo gasaki. Kula tak cerita sithik. Dereng dangu niki kula ngaji teng daerah Candiroto. Candiroto niku Temanggung pojok ler perbatasan kalih Kendal. Kula ngaji wis ana setengah jam. Panitia niku durung gaweke wedang. Ya tak gasaki wong kiai ini rodok wanen. Apa ning Candiroto kene iki nek ana kiai ngaji do dinengke ngeten iki ora dikeke wedang. Wah, hire panitia nu medhun saka panggung karo pengat permut niku Bu. Wah kula ya teko luweh mawon to. Let sedelok panitia niku munggah nggawa wedang loro, siji kopi, loro susu. Kopine tak jajal, enak. Susune tak jajal, seger. Kayane susu peresan anyar kayane niku. Wes panitiane tak dongake panitia sedoyo. Jazakumullah ahsanal jaza. Mone panitia perngat permut terus dadi guya guyu. Wes bar ngoten. Lah wes bar ngaji. Kula pamit wangsul bar ngaji mosok ra mulih nggih Bu nggih. Kula bali biasane karo panitia diamplopi. Biasane mbok nek ning Kali Karung nek ana kiai ngaji diamplopi mboten yu. Mboten nggih. Alhamdulillah. Wes gandeng kula diwai amplop tak tompo. Wong diwai mosok ora ditompo. Engko ndarane nolak rezeki tak tompo amplope. Wes nang jero mobil kan tak buka penasaran isine piro. Tak buka biak tak hitung siji loro telu telu loro siji. Jebul ora genep kelong 50.000. Aku kiai rodok wanen tak bel panitiane. Heh panitia, sampean urusan karo kiai aja macem-macem. Lah napa to Gus? Iki kok kurang 50.000? Sing 50.000 ning ndi? Wah, akhirnya jawab ro panitia. Nyun ngapunten Gus. Sing 50.000 pancen potongan damel tumbas kopi susu.
kuwi nek cara wong Wonosobo, cara wong Wonosobo celes deke. Ngerti celes deke ora kan? Guyon nggih Bu nggih, guyon. Kula niki ngaji niku ikhlas ora ngarep napa-napa. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanggo panitia alhamdulillah pun damelke kopi susu. Alhamdulillah. Engko sing ngombe iki sampeyan kan. Iki tok njalukke sampeyan asline iki sing ngunjuk jenengan mangke. Pun ngaos malih nggih Bu. Imam Busairi pengarang kitab Al-Burdah ngendikaaken wonten setunggalipun nazoman Muhammadun basyaron lakin lakal basyari Muhammadun basyaron lakin lakal basyari Muhammadun basyaron lakin lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Sallu ala Nabi Muhammad. Nadzoman niki nek dimaknani cara pesantren Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku basyaron menungso. Kanjeng Nabi Muhammad niku menungso mbah padha karo awak dhewe. Yo nggadahi mripat, kagungan irung, nggadahi tutuk, sekujur tubuh Kanjeng Nabi manusia biasa kaya awak dhewe. Mulana leres dawe Gusti Allah wonten Al-Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang bagus. Pancen menungso nirune ya menungso. Ora iso menungso kok niru kewan mboten saged Bu. Pitik nika nirune ya pitik leres. Wedhus nirune ya wedhus. Terus napa kebo nirune ya kebo. Menungso nirune ya menungso. Sinten niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menungso kok kon niru Batman. Ngertos Batman Bu? Menungso kok kon niru Batman ki ra iso. Ah kok ra iso keng nopo Gus? Mergo Batman nek nganggo sempak nang jaba. Mula wong kali karung nganggo sempak kok nang jaba katoke nang jero kuwi niru Batman. Ngono lho. Ngertos Batman Bu? Urung ngerti karo Batman. Menungso nirune menungso sing ditiru baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Won ki arek do mulih po ya. Nek do ngadeg kak do mulih pon. Asing do teng pundi Bu? Bu, asing do teng pundi niku? Oh, kebelet. Asing pipis. Oh, anake rewel. Nggih, monggo-monggo nderekaken sugeng. Wes. Imam Busairi nerasaken dawuhipun, lakin lakal basyari. Ning kadar kemenungsane Kanjeng Nabi beda karo menungso biasa. Kanjeng Nabi niku ya menungso, ning beda karo menungso biasa. Kanjeng Nabi niku nek pendak awak saya mripat ngantuk nggih sare Bu. Sare Kanjeng Nabi niku. Ning sarene Kanjeng Nabi sing merem namung mripate mawon, manae atine penggaliye tetep zikir dateng Gusti Allah. Sarene Kanjeng Nabi, anek turune wong kali kangkung. Nek turune wong kali kangkung, Pak, kaya ngopo? Sampeyan bali saka sawah awak sayah kabeh to.
langsung turun nang kamar amblek telung dino telung bengi ratangi. Ngono kira ra iso digugah nek ora disepak karo digebyur banyu jan ratangi. Mripat turu, ati melu turu. Mutanggane kepaten ngasek ra krungu kok. Masya Allah, turune awak dhewe. Tapi nek sarene Kanjeng Nabi mripate mawon sing merem tapi atine tetep zikir dateng Gusti Allah. Ini bukti bahwa Kanjeng Nabi niku basyaron menungso lakin lakal basyari ning beda karo menungso biasa. Alhamdulillah. Sing nomor kalih, Kanjeng Nabi niku idune mon obat. Idune Kanjeng Nabi niku barokah. Idune Kanjeng Nabi niku bermanfaat. Setunggal wekdal nate Kanjeng Nabi niku ngejai Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Li Ali, hayya alal jihad." Ali, ayo jihad nang Gusti Allah perang. Sayyidina Ali wekdal semanten nolak, mboten Kanjeng Nabi, kula tak mboten ajeng perang. Ha ngopo Li, mripat kula beleken. Mripate Sayyidina Ali beleken dijek perang mboten gelem. Oh mripate sampean beleken nggih Kanjeng Nabi, ya wis nyedak rene Li, nyedak rene nyedak. Sahabat Ali nyedak Kanjeng Nabi. Mripate sing beleken niku didoni kalih Kanjeng Nabi, Bu. Didoni bismillahirrahmanirrahim melek ya Li nggih Kanjeng Nabi. Cuh ngoten niku. Didoni ro Kanjeng Nabi. Lebar didoni ro Kanjeng Nabi beleke ilang. Lorone ilang, mripat sing maune kubur dados padang, dados jernih mergo didoni Kanjeng Nabi. Oh nek ngono berarti idune Kanjeng Nabi barokah, idune Kanjeng Nabi obat. Ane idune wong kali karung, Pak. Napa? Barokah, obat, napa racun? Sampeyan aja wani-wani ngidoni anake sing gek wudunen ya, Bu. Anake sampeyan wudunen kriyangan nangis, Mak. Mak, bokonge kok wudunen, Mak? Sampeyan bali ngaji kelingan. Le, sai sampeyan lungguh jajal katoke buka, Le. Buka tenan karo anake katoke plotrok ngeten iki, wudune telu mingis-mingis diarani wudun semat. Aku kelingan mau pengajian Le Kanjeng Nabi ngidoni sahabat Ali saiki sampean wudunen wudune tak idoni makne ya Le. Didoni karo sampean wudune lak telu to Bu. Wis Le siap-siap maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Cuh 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 ngoten niku. Elet telung dino wudune tambah dadi 20. Ora terima wudun plus koreng sak gudike. Wah, ana plus-plese barang niku. Niku berkah idune wong kali karo alhamdulillah. Pak, berarti nek anake sampean wudunen didoni, Pak. Lek kriyangan anake. Niki Kanjeng Nabi, wu napa idune barokah, ludahnya dadi obat idune Kanjeng Nabi. Delok jam dhisik ah. Kok pun setengah sekawan, Bu. Lanjut mboten niki. Nabrak luhur mboten popo? Mboten popo? Nggih, lanjut nggih. Sing nomor 3. Kringete Kanjeng Nabi wangi. Kringete Kanjeng Nabi, anek kringete bapak-bapak kali karung. Hah? Prengus campur asem. Campur asin, badek banget. Nggih, Bu nggih. Sampeyan nek ora ngerti kringete bojone sampeyan, Bu. Garwane sampeyan bali saka sawah, bali macul tekan omah kon buka klambi. Pak, buka klambine, Pak. Ana apa to, Bu? Buka klambine. Pun dibuka kali garwane jenengan, lak pun ligo to. Kringete sak jagung-jagung, terus drijine jenengan lebokke jero kelek. Lebokke jero kelek garwane jenengan niku ora sah suwe-suwe 2 menit mawon.
Wes rong menit jabut seset set ngeten iki terus dambu. Lebar dambu tak takon, sampean le semaput pirang dino yu? Seminggu, semapute seminggu le mutah ngasih telung ember. Niki berkah keringete garwane panjenengan. Lo keringete Kanjeng Nabi wangi harum semerbak seperti minyak kasturi keringete Kanjeng Nabi. Seneng boten dadi umate Kanjeng Nabi? Remen boten Pak dadi umate Kanjeng Nabi? Nek seneng nderek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ahli ibadah, awak dhewe melu-melu dadi ahli ibadah. Sholli wasallim daiman alhamdulillah, daiman alhamdulillah, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Monggo salli wa sallim daiman alhamdulillah. Nabi Muhammad. Pun kalih lagu to, Mbak. Sayangi kerating deng karo mezone urung munggah niki, Mbak. Wis, engko sak lagu meneh lak munggah. Nggih, Pak, nggih. Wis po dinteni mawon. Ning yo niku wau sing tak kuwatiri nek njaluk-njaluk nang panggung engko dituruti rum panitia, engko keri-keri potongane 200.000 to, Bu. Lak bahaya. Wes, masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngombe meneh ah, kaya ni seger.
Masya Allah. Kelapa muda bu niki bu. Niki nek dombe wong lanang marai perkasa. Mula mbah-mbah sing wis rapate perkasa, mbah tak paringi amalan nek kepengin perkasa jenengan ngunjuk kelapa muda ngeten iki wacake ayat kursi ping 3. Wah, langsung perkasa ngungkuli nganten anyar sampean, mbah. Mau ana sing njaluk ijazah ta tak ijazahi. Ngombe ngeten iki kelapa muda entekke karo diwacake ayat kursi ping 3. Wis langsung perkasa ngungkuli nganten anyar. Wis ngombe kaya ngene kok urung perkasa, berarti nasib, Pak. Dongane ra mandi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ngaos malih nggih, Bu. Wis. Tukang syuting tetap nyuting, aja udat-udut wae kuwi iki. Seneng banget tukang syuting. Bu, wau kula medhun saking mobil. Mandap saking mobil nyawang jenengan sedaya. Ati kula niki seneng. Ati kula niki ternyuh. Ati kula niki iba. Kenging napa kok iba? Sebab pengajian ting kampung, pengajian nang desa, ning sing rawuh kok jan miliaran manusia. Bapak-bapak tak itung pating trempel tekan buri ana sing nang ngarep omah barang nika. Ana nek 15 juta, Pak. Apa ora medeni kaya ngono kuwi? Ibu-ibu ngasih ana sing pangkon-pangkonan barang nika. Ana nek 20 juta. Masya Allah, pengajian kok ramene kaya ngene? Ora ana nek ora Kali Karung. Allahumma. Masya Allah. Mula kula yakin panjenengan sing rawuh niki besok mlebu swarga kabeh. Dadi ahli swarga kabeh. Niki sing omong dudu kula ning sing dawuh Kanjeng Nabi. Sapa seneng pengajian ganjarane swarga. Allahumma. Senajan le pengajian karo ngantuk teklak-tekluk ngeten niki, swarga Mbak Yu. Senajan le pengajian karo santai nang omah-omah niko, karo senden kepenak ya Bu, swarga. Senajan le pengajian karo selonjor bapak-bapak niku, karo selonjor swarga, Pak. Wes sing rawuh swarga kabeh. Allahumma. Ning ya kuwi tanda-tandane wong arak mati niku bu ana loro. Siji nek jago ngantukan arak mati. Loro nek jago senengane senden. Nah, ini. Niku arak napa? Ayo kabeh wong ki arak mati to, Bu. Arak sing ngantuk, arak sing senden, arak sing selonjor, kabeh nek tekan titi wancine nggih sedo. Dadi aman. Sing ngaji ting mriki ahli swarga kabeh. Allahumma. Kanjeng Nabi le dawuh, man salaka tariqan yaqlubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Mau ista alam sing rawuh ngaji niki ewonan bahkan miliaran. Ning basa tak wacake hadis, tak lagu kiroat, lagune ngasek ndaki-ndaki, ngasek gorokane arak jebol. Sing jawab Allah kotok ming wong telu. Siji mbok gedhe Juminah, loro Mariyati. Karo mburi bojone Kang Yono nika. Ana bojone Yono. Pundi, ngaco? Endi-endi? Nggo kudung napa? Oh, kudung pink. Nggih, sehat to, Bu? Alhamdulillah. Mula sing kersa jawab Allah tak dongake rezekine lancar. Awake sehat. Panjang umur. Ing akhirat mlebu swarga. Allahumma.
Baleni mboten. Baleni pun apa? Kaya guru SD rapopo ya bulan baleni. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ragumun bar seneni kok. Pak tak wae ngerti rahasiane wong wedok-wedok, Pak. Sampeyan titeni mau nek ra percaya. Wong wedok niku janji umure kok wis 40 taun. Umure wis 50 taun titenono, Pak. Wis mulai angel kandhanane. Ya apa ora, Pak? Wah, jujur sampeyan. Contoh sing paling penak malam Jumat sampeyan awak wis dredeg. Malam Jumat sirah pun kemot-kemot kepingin sunah rasul. Ngerti sunah rasul, Mbah? Orang ngerti sunah rasul main lato-lato. Orang ngerti lato-lato etek-etek. Malam Jumat kepingin etek-etek karo bojone. Tapi garwane sampean umure pun 40 tahun. Garwane sampean pun umur 50 taun, alah nek ra digetak ra gelem jengking, Mbah. Ya apa ora, Pak? Wah, jujur sampean. Ora oleh jatah payah. Mbah, Mbak penyanyi Yuswani pinten iki? Umure pinten? 30. Ning kok wajah tase face muda nggih. Jenengan nek arek sunah rasul nggih dadak digetak riyen, Mbak. Ngoten. Berarti otomatis langsung mapan ngoten. Otomatis. Masya Allah. Sholawat Nabi Muhammad guyon nggih, Mbak. Men akrab ngoten nggih. Wis. Kanjeng Nabi le dawuh niku, Bu. Man utawi sapane wong iku salah kalamun ngambah sapa man tariqon ing dalan. Sapa wonge gelem ngambah dalan saka omah temuju panggonan-panggonan ngaji, temuju majelis taklim, temuju pengajian. Kanjeng Nabi janji sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, bakal digampangake dalan temuju swargane Gusti Allah. Ming mangkat ngaji tok lho, Pak, ganjarane kok swarga. Ming mangkat ngaji tok lho, Bu, ganjarane kok swarga. Alhamdulillah. Swarga gampang napa mboten? Gampang napa mboten, Bu? Gampang. Panjenengan ngaji mriki niku lak modale jan murah. Wong wedok-wedok niku nek mangkat ngaji modale kali, siji modal kuping, loro modal bokong. Napa, Bu? Siji modal kuping, loro modal bokong. Kuping gawe mirengake, bokong gawe jagok. Ini donga bokong kabeh. Alhamdulillah. Tapi nek bapak-bapak mangkat ngaji modale telu, Pak. Siji modal kuping, loro modal bokong, telu modal rokok. Ini donga rokok kabeh. Niki tukang kendang kok ora udut sampeyan. Udut niku halal, Mas. Udut sumet niku rokoke. Rokoke tapi aja rokok sing tengah. Wes, Masya Allah. Siji modal apa, Pak? Modal kuping, loro modal bokong, telu modal rokok. Engke rokok mawon ana falsafahe, Pak. Rokok itu ada falsafahnya. Tergantung duit sing nang jero sak. Nek sing nang jero sak kok nggawa dhuwit 300.000, biasane bapak mangkat pengajian nggawa rokok mereke Gudang Garam. Alhamdulillah. Tapi nek ning jero sak kok isine dhuwit ming 150, sithik-sithike 50.000, ngono kuwi nek mangkat pengajian biasa nggawa rokok merek 76. Tapi nek ning jero sak kok babar blas ora ana duit,
receh-receh wae ora ono, sing gambar pati murayo ora ono. Ngono kuwi bapak-bapak nek mangkat pengajian biasa sangu rokok merek lintingan. Ing mongko lintingan wono sobo kuwi apik, wong bakune garangan. Ono garangan. Mbaku garangan to, Pak? Nek arang linting tak suwir-suwir sik keto. Suwir-suwir yuk dilembut-lembut nika njogek dilinting. Wah, enak banget alhamdulillah. Donggowo bako Pak niki. Alhamdulillah. Tapi sayang seribu sayang yang sangat disayangkan. Kiai awet mau opyak-opyak rokok, ninggon kiai ini dewe durung diwehi rokok. Jos nih Bu. Mulano kiai panggung le larang lak nangki niki Bu. Le ngurut-ngurut ke kata-kata. Darani ra ngapal ke pokoknya ngene iki. Ngapal ke. Kadang wis diapal ke malah rano sing ngundang kok yo. Ora repot meneh koyo ngono kuwi. Wes, masyaallah. Ya aku ora diwe rokok, Kang. Rokok apa niki kula niki? Oh, anu, apa? Ya wis manut kuwi wis, apa wis manut. Shallu ala Nabi Muhammad. Guyon-guyon Mas, guyon. Ora sah. Mboten usah. Guyon-guyon. Pun nonton. Aku wis komahi modal bundarane po. Niki rokoke kula niki. Urung dibuka isih segelan. Niki weton Indomaret niki ndarani po. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun ngajine nggih Bu. Dongani nggih. Ning kali karung ki ngaji rasa suwe-suwe. Ngaji suwe-suwe paling amplop ya tipis to. Masya Allah. Guyon mboten tenanan soal amplop nih guyon. Kula niki Bu, elek-elek ngeten iki kula alumni Tegalrejo Magelang. Ngertos Tegalrejo to? Alumni Garjo niku diwekasi kalih Mbah Yai Le. Nek awakmu kok dianugrahi karo Gusti Allah dadi kiai panggung siji sing deling-eling, kudu ikhlas, aja ngarep-arep amplop. Kulo sing jenenge santri nderek kiai. Kulo ngaji mriki saking Temanggung, orang ngarep apa-apa, apa meneh amplop. Orang ngarep-arep. Isine. Sopo sing jawab isine sopo? Jenengan jawab isine. Tak takon. Jenengan dundang rapat nang kantor kepala desa karo Pak Lurah Bali diamplopi to Pak. Boso buka tekan omah isine klaras gedang gelem sampean. Nak gelem to. Isine barang mboten penting. Sing penting niku angkone. Ngerti angkone? Mula nek cara Pak Kiai Said Akil nek isi amplope kandel sahih. Nek amplope kok tipis dhaif. Dhaif sahih kuwi artine mantap. Dhaif kuwi artine apes. Nek nang kene mantap napa apes, Mbah? Apes. Alhamdulillah. Masyaallah. Tur kula ora biasa bali ngaji kok dislepke nang jero sak jas amplop ora biasa. Lah biasane pripun Gus? Transfer. Ngene-ngene Kiai Gaul. Kiai Masakini. Wong Masakini biasane apa, Mbak? Kamu nanya ngono kae. Kula ki, Mbak, tau ngaji, Mbak, teng kulon Kali Bawang mriki niki. Kan kula entane tersesat jalan, Mbak. Jenengane wong tersesat ya bertanya. Takon karo cah cilik, lha sing tak takoni cah cilik, Mbak. Terus tak buka kaca mobil to. Kula takon, "Dik, nek dalan ting kali nopo? Kali Bawang. Terus mulan niku kula tanglet, ting pundi Dik dalane, Dik?" Jawabane ora ngenaki niku, Bu. "Kamu nanya." Wah, aku nek ora ngilingi wong ngono sapa tak tatak tenan, Bu. Takon tenanan jawabane ora ngpenaki. Wong ngono sapa jan tak tatak kok manggung to jan tak untir cengle tenan. Takon apik-apik. Masyaallah.
Saniki fenomena macem-macem kok Bu. Sing jenengane kewan niku kepengin iso omong kaya menungso, nggih mboten? Nyatane manuk niku pengin omong kaya menungso kok. Manuk nopo? Manuk beo. Manuk beo ki yu kepengin omong kaya menungso nggih. Ha saiki menungso sing ijeh iso omong, menungso sing omongane fasih kok malah arek kaya manuk. Akeh nang mburi ana sing bengok kiu-kiu ngono-ngono kae. Cukur ukuk barang ngono kae. Ya apa kae? Empuk jeru, empuk jeru ngono. Amir-amir manuk sampean. Apa lho kene cok TikTokan kok, Mbak? Sampean darani sing di TikTok ki sampean tok. Kiai ki HP-ne yo andronyot padha ae. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh malih. Man sallaha razaqo. Sapa wonge sing gelem ngamal apik, sapa wonge sing gelem ngamal becik, sapa wonge sing gelem ngamal solih, janjine Kanjeng Nabi razaqo bakal diparingi rejeki sing kathah tur barokah. Allahumma amin. Termasuk jenengan kebroyo-broyo mangkat pengajian, Pak. Jatai nang omah macul, jatai nang omah ngarit, nggih mboten? Ning dilegake pengajian insyaallah rejekine lancar. Ibu-ibu kebroyo-broyo mangkat pengajian, jatai nang omah ngasai piring, nggih Bu. Jatai nang omah umbah-umbah nggih Mbah. Jatai nang omah ngopeni anak, ning dilegake mangkat pengajian, insyaallah rejekine kathah tur barokah. Allahumma. Napa malih sing rawuh kok ibu-ibu jan seneng banget kula le macak yo ayu ayu. Kudunge yo anyar anyar. Gamise yo apik apik, gelange yo jan. Wah. Kroncongan ra karo-karuan. Masyaallah. Wong wedok niku ketok, Mbah. Gelange kok anyar, biasane wong wedok ki sirah ora gatel, kukur-kukur. Kena titeni lho niku. Wong wedok kok gelange anyar, kudung apik-apik kok dibenek-benekake. Atok ming arek ngetokke gelange niku. Wong wedok ki nek gelange anyar, Mbak, tak omongi, Mbak. Nek arek pengajian dadak ngampiri Mbak Yune karo ngene. Mbak Yu, ayo mangkat pengajian, Mbak Yu. Ya apa ora, Bu? Nggih mboten. Ning mangkat pengajian, alhamdulillah. Nek wong lanang arek gaya apa wong lanang? Arek gaya pecise, ayo jan ngrakurup to. Nek wong wedok sing penting mangkat pengajian, nggih Bu nggih. Wong le adus mawon awit bar subuh kok. Arek mangkat pengajian le adus awit bar subuh. Masya Allah saking semangati. Ting mriki biasane subuhane jam pinten, Pak? Sampeyane uyang-uyu takon subuhane jam piro meneng mawon to, Pak? Kedo subuhan pura to iki. Jam pinten, Bu? Setengah gangsal. Biasane nek tenggen kula jam 4 ki ana tarhiman kan. Tarhimane ngeten iki. Shalatu wassalamu alaihi ya imaman mujahidin. Teng mriki tarhimane ngoten niku mboten? Masjid apa musala iki? Masjid niki. Ana tarhimane. Kaya ngono ora kan? Nek ora kaya ngono berarti ngodol kasete. Tuku kaset anyar meneh. Wes ibu-ibu ngen kula, begitu krungu tarhiman berkumandang langsung guantali tendiang. Slimute tendiang. Jam wekere tendiang. Guantal gulinge tendiang. Bojone Pak, sampean kurban tendangan maut nggih? Ah, Masya Allah. Wes tangi ndelok jam-jam papat, ibu-ibu ngen kula terus ting WC nguyuh. Nggih, Bu. Tangi turu terus nguyuh, bar nguyuh terus. Sopo sing muni turu meneh ke sapa kae mburi kae?
Barmuyo cewek. Apa ting kali karung wong wedok itu nek barmuyo mboten cewek nggih. Mulane kok aku tekan kene mak breng. Wis. Lebar nguyo cewek, lebar cewek wudu, wudu resik bali ting kamar gelar sajadah, rukoe diagem, salat rong rekaat, salat tahajud nggih Bu nggih. Dungake sing kakung ya Allah Gusti, mugi-mugi ingkang kakung kula ingkang garwa kula dipun paringi rejekine lancar Gusti, putra putri soli solihah Allahumma amin. Ana wong wedok ndonga pas nalika salat tahajud Bu, Masya Allah dungane mandi banget. Iso menggetarkan ares. Ares dititah karo Gusti Allah anteng glunteng ora iso obah. Tapi begitu krungu dongane wong wedok sing ndonga nang wayah salat tahajud, ares niki bergetar dengan hebatnya. Nek ana ares bergetar ini menandakan ada doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula wong wedok-wedok sing rajin salat tahajud, Allahumma amin. Bon, rampung salat tahajud karo ngenteni subuh, biasane ibu-ibu ngen kula do ndres Al-Qur'an. Ndres Al-Qur'an sak kuwate, kuwate sak jus ya sak jus, ora kuat sak jus, ora kuat setengah jus ya telung lembar, ora kuat telung lembar ya telung ayat mboten popo. Sing penting maca Al-Qur'an. Lebar maca Al-Qur'an, Masjid Agung Temanggung pun kumandang subuh. Sing adzan yo santri, jebolan pondok pesantren adzane apik banget. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, koyo adzan Arab niko Bu. Masjid Agung Temanggung pun adzan subuh. Subuhane saya ngulon tekan paraan, paraan munggah tekan Kledung, Kledung medun, medun, medun tekan Kecamatan Kertek, Masjid Agung Kertek, adzan subuh, sing adzan santri, jebolan pondok pesantren, suarane yo apik, lagune yo apik, tak contohke ngeten iki. Asyhadu an la ilaha illallah. Soyo apik, soyo apik. Kertek wis manjing subuh. Subuhane mlaku terus tekan sapuran, mlaku meneh tekan polsek. Endi ngono kuwi? Kepil munggah-munggah-munggah terus Gondowulan. Gondowulan munggah meneh tekan Kali Karung. Masjid Agung Kali Karung adzan subuh. Sing adzan spesial. Wah, antik, unik. Wong sing adzan umure wis 90 taun. Adzane bergaya adzan akhirat, cengkoke cengkok malaikat Izrail. Ibu-ibu krungu adzane wong Kali Karung saka omahe gedhe-gedhe kang kae sapa to sekarat ning masjid kae sapa kae. Wis masyaallah. Mula generasi muda sing sepuh-sepuh diganti nggih. Generasi muda doa dan subuh ting masjid, insya Allah barokah manfaat, Allahumma amin. Wis nek niki terus-terus saking ora terkontrol ngaji ni kula, ayo do ditungani bareng-bareng, muga-muga kumpul awak dhewe ting mriki berkah manfaat pikantuk syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dongaake muga-muga niki grup kosidah yo do payu. Payu larang, jobe kathah, nggih Mbak nggih. Sing vokale ya suarane tansah apik, wajah ya tambah nom tambah nom. Allahumma amin. Wae penyanyi kok angger guyang, guyu ki nom terus, Mbak. Apa meneh sing diguyone kok kiai tambah nome jenengan. Wun, ridho illah wali syafaati Rasulillah wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikamiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sing donga sinten? Kula sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdasyakirin hamdan na'imin hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hassil maqasidana ya Allah, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Waqdi hajatina bil khair. Khusus datang warga masyarakat Kali Karum. Allahumma rizukna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizqan halalan tayyiban muasa'an. Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun sanget sampun kersa mirengaken. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.